Sik, ngetes penonton. Kidul kae apa? Anu Baladewa. Pakanane apa? Undi-undi Jawa. Joget bareng. Ayo para kanca. Ulang lagi. Kidul kae apa? Pakanane apa? Ayo para kanca saat ing agama ben muni ayo tentrem uga mulya sebelah sini kidul kae apa pakanane apa ayo para kanca saat ing agama ayam tentrem uga yo luar biasa. Berikutnya Biasa di luar ya. terimalah persembahan dari rekan-rekan Teronggo Muda Budaya yang akan mempersembahkan sebuah tarian Waroan Dados. Kalau kita joget bareng-bareng yuk. Kita meriahkan sama-sama acara pada malam hari ini. Dening betaning palangan lantas dening watake komurkan ucal dening betaning palangan lantas dening watake komurkan Dening betaning palangan rantas dening watake kamurkan ucal dening betaning palangan rantas dening watake kamurkan kudu aja
mundur bela negara ben bisa ngerti kota cuma kating wedan perangan ora bakal mundur gagah maju pantang mundur musuh kudu hancur membela negara ben bisa ngerti nata Basketo nang sebelah lor. Alian. Oh alian, basketo alian. Ini basketo pokoknya yang tetap ketok. Tetap ketok. Matur nuwun basketo. Nggih. Luar biasa untuk panjenengan. Yo, didine ki yo. Wih. Ya. Wait!
Paris. Dalem Le. Sabar sih. Aku pengen takon karo penarine siji iki. Pokoke bola kiprah nek ora melu joget ora dibacoke. Ngoten niku Le. Oh, bola kiprah Kasih nama siapa sayangku? ora apa-apa, ora saisen joget, sik penting ora gawe Oke? Oke. Oh. Sik. Wajahe kaya wajahe koncoku. Weh, Jebule jelita. koncone koncomu ya Mas Rio. Koncone koncoku. Iya. Ayo kanca-kanca. Arom berat wangi lerbanjaran sari arom berat wangi lerbanjaran sari yo joget bareng-bareng yo asik lintang kembang
Dalon-dalon res paris. Dalon-dalon lek J. Ngomong-ngomong karo sing eneng mburi. J. Notasine apa ben ora gejeglong? Gayeng tenan, kurang bolong kiprahe joget yo. Joget ke ya Cahyo. Joget. Oh. Yo. Kembalikan masa-masa bolong kiprah dulu kala yo. Ayo bos keto bolone. Joget ke. Oh, gompleng. Iya masih. Ku coba melempar manggis. Manggis karo manuke ya Pak Sri ya. Wedi karo manuke. Sejake urung kulino iki ya. Urung kulino. Nek Busmi ra wedi rek Ora wedi. Ora manuk, heeh. Mbok kuwi petuk manuk dares kowe ra wedi kok. Gedene sak apa ya ra wedi. Sip. Yo Reso.
yen kelingan marang sliramu biasa Faris. Pokoknya luar biasa. Hati-hati. Hati-hati yo. Terusnya apa sayangku? Oh, yo. Oh, anak Lenam yo. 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 Oh, nek ra kuat tak ewangi le. Iya. Caritane wayang Jawi Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantuk tumandang ngalang kawus dadi abu obong gede sroning praja sikat yo caritane wayang Raja
Pak Sri. Wes, Gas pundi Pak Jum. pokoknya bengi iki suarane dintek-entekke. Dintekke. Sesuk prei. Sesuk prei. Nggih. Pokoknya. Luar biasa untuk dulur-dulur TMB. Sesuk prai mbeleh wedhus. Sukses untuk panjenengan semuanya. Ternyata penonton pada kesempatan malam hari ini sangat luar biasa bludak. Luar biasa. Aman konco-konco kabeh. Aman. Aman konco-konco kabeh. Aman. Sekak itu. Kalau jidok megap. Sing sare Haris. Jujur Res. Pripun? Wingi latihan kleru to. Kleru. Bengi iki ra kena kleru. Mboten kena kleru. Nggih. Yo, Terus nek Bolo kiprah siap kabeh nggih. Joget bareng nggih. Bentar. Ayo, Res, yo. Bos iki. Oh, saya minta bola kiprah joget Paris. bareng-bareng. Iki waroke ra entuk joget, Cik. Jajal nggo ketipung sik, nggo penontonnya piye? Siap, yo. Pokoknya malam ini saya minta tolong bola kiprah semuanya ikut joget bareng-bareng, kita meriahkan acara pada malam ini. Setuju? Oke. Setuju? Siap. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, Kaki kesandung. Cilik mesti biasane jujur. Cah cilik biasane jujur. Iya, Wang Pak Suli Suli. ya Dek ya. Ya. Warokane TMB gayeng ora Bede. kaya. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Manut toa nggih, ngono-ngono tok. Se Melamel warokane TMB gayeng ora Mel. Kaya Ya percaya wong kowe tok bayaran mesti ngalem gayeng. Nek cah cilik mau jujur kok dari hati. Yo Res yo. yo, monggo lek, yo bola kiprah kita ramaikan lagi yo. Lanjut, lanjut, yo. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur tidak siksa. Duduk goyang, di kursi goyang, redung subuh hati dia. Sambutkan ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. Hidup kepala hidup, hujan di sini merdu. Paris, Dalam lek. selamat datang untuk dulur-dulur Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Weh, ono to Pak Sri? Selamat Ada. Oh iya, Matur matur nuwun. nuwun. Oh, matur nuwun. Sukses untuk panjenengan semuanya tentunya. Dilanjut, sekake. Saksena featuring TMB cocok. Cocok. Gayeng kanca-kanca. Kaya. Bacot keje. Terus. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik pergi ke sana. Sik Paris, Dalam le. ben dibacot ke Rere. Oh, Cek. Wo Rere ini lagu-lagu Islami ini Kak Rere, Wis yo. rasa Klotok mikir. di luar kepala. Rere rasa mikir yang ngene iki ya kok. iki mau sing awal mau piye?
upaya. Ora, cek mau awal kayak mulai nyanyi Sik, mau. Iya, iya. Indung kepala indung. Diganti syair sayangku, diganti syair. Kaya lagu marahi karo re kok nyanyi lho iki. Iya. Tuku ciut sapotale. Pak Sri, Pak Sri. Sik. Iya. Tambahan volumenya Mas Giding. Iya. Aku arep takon ro jelita. Wih, takon piye? Jelita. Kupingmu ki mung ngrungokke ra. Le nyanyi rere piye? Tuku ciut sak botole. Oh, betul. Le nyanyi rere iki jare tuku ciu sak botole. Simbah turu ketok kondalan ngono. Kurang ajar ta. Pak Sri, Heeh. Pak Sri. Dos pundi Mas Jum? Nggih. Kula selanane pantun riyen kajeng sing iya, joget siap. seren riyen. Pantun ke? Nggih, ya cocok. Kagem jomblo-jomblo ya rungokke yo. Jumat Kliwon udane grimis. Weh, keyop. Ngeyop. Enake ngopi karo menduan. Wah, iya ngono. Tak sawang-sawang kowe tambah manis. Weh. Matur nuwun. Sayange kowe ora ngajak balikan yo. Anyar. Sengkake to. Anyar. Nek aku nek mantane yo wis. Gocek. Gocek. Beleni diangkat. Iki Sing masalah angkat. pribadi iki weh. Ora kono musuh iki. Yo lanjut. Anak siapa pakai kerudung atau melirik. Pak Jum, Piye, Bres? Mukae. nggih. Oh, iya. Ayo Pak Jum nggih yo. Saiki giliraku Pak Sri. Monggo Pak Jumadi yo. Iki pokoknya anyar ya Pak Sri ya. Nggih anyar to, anyar. Yo, awas Dar. Ono tembok teng calone cari kapok. Yo yo yo. Duduk goyang di kursi goyang. Nggih. Para kanca kabeh. Paris. Dalam Lek. Wes samekta kanca-kanca kabeh. Wes sawega ta, Cok. Budalke. Yo! Yo! Ora kok banget
Dalem lek. Metu kebo sluku Sluku bathok. Nisik saire. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bareng-bareng ya, tolong ya. Sluku bathok elo sirapa menyang Solo le payung padha wajan dilolo wong mati ora obah yen obah pateni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku bathok ilailo sira momen solo le payung muda. Pak Sri, Gimana Paris? iki kok iringane penak men iki jan iki rombongan wong endi to, Mas? Nah, production. Saksena Production Luar biasa. featuring Turangga Muda. Nopi Pak Gepeng. jujur. Wis meruntu durung Pak Gepeng? Musiknya penak apa rapi? Luar biasa. Pak Sri. Woi. Eneng ketuane otak-otak tak tekonane sih Pak Sri. Ya sip. Saksena musikane penak ora Pak Gepeng? Penak bos, penak. Aku rong krungu. Otak. Yo cocok. Gepeng nang ndi? Oke to, Peng? Elo-elo gandrung wis to, Peng? Ya, yo. Kanca-kanca sengkake to. Lanjut. Victor. Suweng keting kelenter, lampu katuton hotel, tani oleh lale wong sopong mulo keleak. Sir pangkele kokong, sir pangkele kokong, metuklak suweng keting kelenter, lampu katuton hotel, tani oleh lale sopong mulo keleak. Sir pangkele kokong, sir pangkele kokong, metuklak suweng keting kelenter, lampu katuton hotel, tani oleh lale sopong mulo keleak. Sir pangkele kokong, sir pangkele kokong, metuklak suweng keting kelenter, lampu katuton hotel, tani oleh lale sopong mulo keleak. Sir pangkele kokong, sir pangkele kokong.
luar biasa perform dari rekan Muda Budaya. Dan juga ucapan selamat datang kepada dulur-dulur dari YouTuber yang pada kesempatan malam hari ini telah berkenan hadir bersama dengan dulur-dulur Turangga Muda Budaya. Selamat malam semuanya. Bang rasa tan kena son labui, manis semu banget rumah so
Rere, anu bos kita mau jaluk lagu apa? Cinta dan air mata. Oh iya. Oh disawer. Oh. Danane wis nyemplung. Oh iya siap yuk. Dan cinta dan air mata yo. Spesial lagu Cinta dan Air Mata buat rekan-rekan dari Balerate. Dari Bos Keto. Ya, Pak P. Pak Gepeng. Yo. Balerante. Selamat datang kami ucapkan kepada semua penonton yang hadir dalam BNB malam ini. Mana ya Reza? Ijo Pak Ju. Mbak Rere. Mbak Rere. Gepeng, joget yo. Ora krungu. Yo. Tinggal impian musnah yang tersisa hanya Ayo Pak Gepeng habiskan besok cari lagi yo. Iya. Kok gopeng lagu ae ya Rio sedih ya. Oh. Yang di sana. Disapa dulu pasukan goyangnya sebelah sana. Yo.
Maju. Pak Sri, Pak Sri. Nggih. Pak Sri. Sikep dikasih. Ada sikap. Oh, Pak dikasih Sri, Pak Sri. tembang sebuah sikep berdua Yori yo. Pak Sri. Ha. Cek, Oh, cek. bolong. Buat yang di sana tadi juga requestnya sikap langsung diaturkan. Pasukan yang kita lambe-lambe bareng yuk. Sebelah sini tangannya mana yuk. Ayo Pak Dewek joget yuk.
Matur suwun sayangku. Tentunya banyak request dari dulur-dulur dan juga fan-fan dari Sakina dan juga fan-fan dari TMB. Lagunya apa Mas? Ora iso dadi siji weh. Hah? Wis jam 12. Dilongi sik ya Mas ya. Engko ora iso dadi siji, saiki dilebokke sik ya. Bendene. Sok sih. Bebas. Woi. Iya. Iya. Waduh, iya. Osh. Buaya. Woi. Iya. Buaya. Wadalah. Iya. Os. Ciat. Buaya. Ora apa-apa le. Ora pasah le. Iya. Ngombe ciu le. Ayo cari cahtan kono. Latalah. Saiki. Woi. Etan. Wah.
kaca Bali, Bali yo. Boleh. Yo. Iya.
hoya, hoya, hoya. Hoya. Wash. Wey, wey, hey, hey, hey. Hoya, hoya, hoya. Wey, wey. Hey, hey. Ayo, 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 ayo. Jet. Iya, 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 iya. As. Wah. Kokoi, woya. Iya.
Konco Bali, konco Bali. Heyo, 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 heyo. Lah dalah. Yo. Profesi dadi pawang Luar biasa, satu